Mahar dikeng tias ing kamardikan. Rahayu. Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho mewah sih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng. Sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jagenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sak sampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kebareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala. Badhe nyegahaken cariyos humor pamundhutan ingkang mawi ira-ira. Geger Kraton Pura Kencana dumawah perangan pesugihan babi ngepet. Dalang sarta pendhapuk katindakaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakaken Dimas Eko Pranoto. Pangebrak katindakaken Bapak Suhardi. Wontene Pranoto Paklirang. Ingkang dipun tindakaken Dimas Suyono sakonco. Teknis dekorasi dipun tindakaken Bapa Sutarto ingkang dipun biantu Dimas Didik. Pranoto lampu tewel acting katindakaken Dimas Budiyono Batak. Wontene pangrenggo busana ingkang dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung Ungleng Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden. Ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto Gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari ingkang dipun tindakaken Dimas Ari Semprul. Raka Mas Edi Watono Sarto Dimas Muhammad Jainuri. Pagelaran Sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangarsani Raka Mas Genthong Kawa Kawa. Ewon dene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Krendha Bumi. Adipati Candra Kesuma kaparagani Raka Mas Andi Prasetyo. Patih Lokodenta katindakaken Dimas Abi Rojali.
Iwun dini poro prajurit karameaken poro seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing kraton Purakencana. Prabu Seca Legawa kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto wontene Patih Sandang Garbo katindakaken Adimas Bagus Suyanto. Pangeran Wirantoko katindakaken Adimas Bagong Sutrisno. Kumala Sari katindakaken Mas Diah Maharani. Kumalawati kaparegani Mas Uut Sutriana. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Mega Kanten. Adipati Condro Daono kaparagane Adimas Beguku Yanto. Wonten ing Desa Gading. Mat Glodok katindakaken dening Cak Mogol. Joyo Susendor katindakaken dening Cak Sendor. Welas kaparagane ini Mas Menik Widyawati. Ewontene Joko Rokim katindakaken dening Adimas Rokim Sanjaya. Adegan salajengipun gambaraken wonten ing Guwa Babi. Ratu Mayang Rani kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Juru Kunci Ki Beluk katindakaken Bapak Begek Ari Warsito. Siluman Babi katindakaken dening Adimas Kundi Asmoro. Lurah Sastro katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Carik Legiman kaparagani Raka Mas Judek Prakoso. Bayan Paidi katindakaken Adimas Abdul Sutopo. Petengan katindakaken Adimas Eko Pranoto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor. Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Kandi mbanipun ingkang katindakaken Si Ciuk Arum Somplak. Kabiyantu Si Soak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng ngamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Luhun, luhun.
Kelingan sing perintah kowe munggah ana ing sanggar pamujan njugarake anggon kumpeng suwiji Kanjeng Adipati pangapunten ingkang agung ngantos kula kumawani njugaraken panjenengan awit kapetang dinten sak menika ngepasi sekawan dasa dinten anggipun panjenengan mapan wonten ing sanggar pamujan Kanjeng Adipati dadi nganti sugih kendel bonowani juga rake penjenengah ku anggun ku nyewon jumateng jawoto wis jangkep tak puluh leres babar pisan aku rake linganti kalamun ini jangkep patang puluh inok mulak anti kui patur nyewon rahayu ni kengsel juga rake nangin pangapun dalam kan juga dipat iya tubuh tondo pitaken salib mana abet sekawan dosa dinten panjenengan nilaraken kursi gading masun danu wonten ing negari kendok yep. Panjenengan mapan wonten ing sanggar pamujan estunipun menapa ingkang pun penggalih monggo katurin medharaken sabda Kanjeng Adipati kalamun aku bloko marang Kang Sriro teanggep iki ora apa di jalaran Kang Sriro pinangka badal wakil. Ya, apa sebabnya? Wis udakara telung rambahan panjenenganku ora nate pasiban ana ing Kadipaten Rendhok ing jog nelengake anggon kuminto marang jawata salaran jongko jalaning ati kutik besok kapan Kadipaten Krendhobumi hayem tentrem emak ribah loh sinawi mongkuwi kepengin makmurake kawula ana ing Kadipaten Krendhobumi nanging Kanjeng Adipati nanging kiyete dinten sak mereka kawula panjenengan mereka sampun raosaken bagya mulya sak sampun panjenengan ngesuwi pradhata ati wonten ing Krendhobumi kaya ngono iki kowe teng angka sepisan teng angka loro alu ing para kawula kuwi tansah udan tangis jalaran kepengen duweni ibu-ibu ning sesembahan mulai nanti kuwi nalika panjenenganku meminta marang sing ing jawata panjenenganku entuk wisiting jiwa kang gumeling kalamun panjenenganku bisa kuncara anggonku ngasta pengayoman ana ing Kadipaten Krendhobumi kalamun aku bisa urip seksi wisian bebarengan marang Kumalasari putra putri saka parang kencan Kumalasari putri saking parang kencan iya menawi kumaraosaken menawi cetha Kumalasari menika jodoh panjenengan condong sangat awit panjenengan Adipati ingkang berbudi bawaksana iya. Pikantuk garwa putranipun Nerpati apa kang senate entuk pegabaran ngenani bab Kumalasari menawi bab Kumalasari babar pisan kok dereng mangertos si Kanjeng Adipati babar pisan ora mangerteni anjing yen pancen kaya ngono teh selak notol rasane atiku
sesok-esok barengi sing ngrangsang saka wetan. Mas Pitis Brono cepake ana ing barang kencana nglamar kumpul sari dereke menjenengan aku ya. Nang trawaca dhewe panjenengan monggo kula dirakan kanjeng Pak. Malapuran Roh ngenani toto tentreming projo
coba dia prabu kebareng nunjuk atur sinta menani kapsung permat sak mentul negari pulau kencono ayong ayu sarto tutup malah kapur saben saben kuni bersuk wiwet saking kusolo jok ya. Mandapipun wonten ing parang pratisan sak meniku wawantan sang suyo maju margi sang suyo alus soyo-soyo alok pun ambung tani anjen pun olah panen samin damugi indo ala burmat saben-saben simon prabungan akan kiswara lagu wiwet saking pendapi ngantus pangoraan jawi sentono nayoko kubah kaulo saminya pun jauh kembunyian kami sokol sokor sepi jemuru sangga gerbo ing sunilake dening panarimo ing tanpa pintu jalaran nggonira merangkani nggon ing sun jeneng Ngalindra ing pura kencana tansah ngestokake apa kang dadi dawuh ing sun prayogake nggon ngono wis taken dawuh ya iki pirang to paring dawuh sliramu bo melu ing pasigban cukup Romo kepengin dangetake nggonira olah sawiring reh jalaran ing besuke sliramu king wenang manti nata utawa nglitir kawibawane negara kula kados ngaten nggih Romo sedaya pangandika panjenengan sampun kula estokake wonten ing kasatria kula sinau perkawis tata kapajan kasusilan taman kabrah manan sedaya kala wau mboten wonten ingkang diwani lho bagus yen pancen kaya ngono ateges sliramu tansah migatekake apa kang dadi dawuh kados ngono ayo gawe Kumalasari lan Kumalawati coba kewajibane diatur sih dhewe-dhewe Pakaryan keng becek nggonen selawase karep ben kinulat kabeh para wanita keng mapan ana ing negara kula. Sandang Garbo, punika sinten lho? Swargane wong tuwa gunung marang putra-putrane keng tansah bangun miturut apa keng dadi dawuh wong tuwa. Tuladane putra-putrane ingsun keng kakung ora kendhat gune gulang sawireng reh ngenani tata kaprajan lan kaprajatan momor awor lan kawula cilik keng wanita uga kaya ngono nanging ana ing mana laju emanipun bab kawis Kumalasari yen nitik yuswane mono wis 22 taun pancen ngaten iki nek mapan ana Karang Padisan jare prawan kasep ning nganti dina iki kok urung ana babar pisan putrane priyayi utawa jejaka anake pandita keng seneng lawan putrane sun Kumalasari duh sinuwun prabu ngenani jodoh pun kusumaneng ngayu pendinan niko ampun wasipan sinilat sedoyo meniko jodoh gemanti ngersani kusumaneng agar ngejangkat mau menawi dereng ikuan cilipun pancen bener kaya ngono
Nanging saben-saben ana priya kang caket marang dhewekne, dhewekne tansah nampik. Saben dhewekne sing seneng priya mau ora gelem labeni. Lho kurange apa putrane ingsun? Blongoe kaya sapi limosin kok ditampe. Ajar. Yen nganti kedlarung-dlarung besok nganti yuswaku sepuh mengko ora bakal kelakon ngomong wayah. Wong esun wis digadang kekudangane ibune Suwargi nalika arep suwan ing kasedan jati. Mugia kumala sari utawa kumala wati gelis kawengku dening kakung supaya tentrem gone kelakon urip dak kaya nanging sapa ngerti mengko kanthi cara kaya ngene ana salah sawijining priyagung. Nadyan ora priyagung ana priya
Sumun kowe. Kok beda teng surat kabar? Bedane nggon ngendi? Teng surat kabar niku jare lencir kuning, nembu giring, pindane formasi nangkring. Lha kok mulo sare iki lencir kuning, eh? Kulitanipun kuning nembu giring kuning nggih to. Ning niki boten. Lha kok ora kuning nembu giring? Aja kae wing panompo. Wanita keng pawakane kaya putrane ingsun Kumalasari iki ibarate yen panganan-panganan lontong. Lontong. Napa lontong? Dienggo sarapan esuk ya enak, esuk enak. Dipangan awan ya enak. Nggih enak. Pangan bengi seger. Pangan bengi enak. Apa menah dipangan bak pajar bar tanggapan rada mendem. Karepe dhewe. Kalau kandilannya pintem barang Kumalasari ing jagat puro kencono bekasan tanpa tanding ayune saksi gar jagat akeh por joko ki padha ngarani mboten nggih ayune tumpuk untuk mboten yen wis ngerti iki Kumalasari putrane ingsun banjur sediani luar nopo menawi dipun keparengaken kula badhe kebon enjang ajeng jawah sonten bun enjang kuwi lamur nggih udan sore iki lamar samar-samar nggih yen ngono arep lamar nggih matur nopo dipun tapa ingsun nampa tangan loro matur nuwun matur maning sesa-sesa sing lakoni jalaran keng lakoni bebrayan kuwi Kumalasari putrane ingsun dudu ingsun pribadi ngaten nggih kula tak tarine luwih dhisik ya monggo nggih Kumalasari tarik dhewe monggo ana priya bagus pangkate bupati kepengin ngayunake marang sliramu bakal kapundhut garwa coba wangsulana ya Der. Kendo kumi, minongko bojo kula. Yen nyatane Kumalasari ora kersa njur kepiye?
kabeh para prajurit supaya bali nang pamar sak mung gawe